Sebelum menonton, klik tombol subscribe dan tekan tombol loncengnya agar tidak ketinggalan video terbaru dari kami. Terima kasih sudah mengunjungi channel ini. Coba rungokno nyanyian iki, nyeritake tresno sing kependem ana ing dada. Kudu kepiye, aku mesti piye yen pancen dalane uripku iki kudu koyo ngene. Coba rungokno nyanyian iki, nyeritake tresno sing kependem ana ing dada. Kudu kepiye, aku mesti piye yen pancen dalane uripku iki kudu koyo ngene. Senajan kowe wis karo liyane, nanging tresno karo kowe ora iso tak